terus kayak konon baik make. Sedih aku. Iya ya no. Sing tabah noke jareku jodoh pati rezeki blari. Najan wis eling nembe kelingan ning amal perbuatan sing ora karuan. Wis ana sing ngatur bokatan dudu jodone nok Dewi Paramita diikhlasaken bae noke. Kula sinrima watambal yen bae marine karo Dewi Paramita, tapi kawin karo wong siji orang mentak dadi apa? Sapa ngandur pasti ngundung, memacak gawe, sapa gawe pasti gue, sapa sing gawe lakaran. Tapi sing banget gawe rasa terpukul. Marine karo kula, sidane karo sapa yen bae beli karo Yayu Suci Lara. Iya puni Dudu wong sejen tulalen. bener nok. Tapi kakangku alunane kula watambal. Sapa sing gawe lantaran pasti bakal kewalasan, pasti bakal barang anu Iya kaderan Dewi Paramita mah keturunane ibunya itu nyitumpeng werukan weru kaderan wong biasa beli sepapak kaya Suci Lara ya pantas baik anune maya pantes ya tetep bae nok ya dibeda-beda mah pantes. coba lamunan ibu ki weru coba lamun ibu ki rongokaken senget awal-awal gak kula ki emong dijodok kena karo kuwen kuwa Iya ya nok ya. kita ki emong Tapi kemaunya kan gelem. ya karena anaknya dipaksa ning ibu sing akhirnya ya wis daripada kula ki dadi anak durhaka jare sampean mah Ya, dituruti bae sing akhirnya diterima sing akhirnya setitik demi setitik rasa nyaman pasti anak rasa demen setitik ya wis mulai anak Ya karena sering ketemu. tapi setelah wis anak rasa nyaman rasa demen kita ditinggalakan kayak konon baik watambal. Iya ya no. Embuh lamun karo wong sejen mah ora jadi masalah, artinya laraga ora sepira, ora katon ning mata. Barang kiyen karo katon dewek. Endi sing blingenes ya liwat maku barengan. Aduh segot hatiku. Sok bayangaken Kelingan Bang tambal gak pada bae wa tambal gak lagi ditinggal wong wadon. Mending kawinnya karo wong sejen lalen mah. Iku karo tangga dewek kapal liwat. Aduh kok si lara hatiku. pating segot ya Pak. Iya no. Kekomodening Dewi Paramita. Terus lamun wis kedaden kejajar pasang. Kula sing nyaksikaken. Iya ya no. Biang-biang kaya langit ki peteng jimet katon kesawange. Duh banget temen uripku ya no ya. Tapi ora mantak dadi apa watambal. Iya no. Bokat wis dadi dalane Gusti. Bener. Bokatan wis dadi suratane Dewi Paramita. Bokat bae ora jodoh karo kiyen mengko pasti ketemu jodoh sing luwih baik. Bener. Sing luwih pantas kanggo Dewi Paramita. Mungkin ken ki dudu sing terbaik nganggo nok Dewi Paramita. Mungkin anak sejene maning sing luwih baik maning. Ngono Ya iya wong mah aja gerek salah sangka dingin.
ning ketentuannya Kang Maha Kuasa. Konon. Ya iya senajan beli karokin kebungkuan bokatan oli jodoh sing luwih hebat maning. Konon. Ya iya wis ki majang nes bae aja sedih bae go banyu mata ini iku sampai Ya ora kawa. Artinya ki karo lagu ki pas temen anak-anak sing lagu kita sing demen ya yu sing dikawinaken. oh kon. Ya konon. Ya Allah iya ya nok ya. Artinya ning kenyataan iki bener-bener terjadi. Berarti Ya sing dilakoni kula Dewi Paramita. iya ya nok. Ya wis noke aja sedih bae. Aja ngenes bae. Wis kimapri becarane kira-kira ngilangaken pikiran sing ngono kena bae aja. Terus priwen carane supaya kita beli kelingan? Ya ki mah wong mau yang embu glendengan, embu ngrasani wong tak apa kah. Rasane uwong. Aku nek kita nek sing musuhi maning. Ora ya ora mbeka kita ku akeh sing musuhi. Ay bloling ngrasani wong ku. Loli masih mending gak omong cepelok-cepelok ning ngarepane. Ngandakaken bae. Baru beli ka? Kang Dul Kendang ka? Iya. Ya sok dirasani madar wong elaka. Iya batura kita kan anu nema. Oh kan ka? Iya. Anu mah pada becili ke pada bebocil ngep-ngep. Lah. Cerongo. Ya wis. Gimana keku daripada ora pikirannya sing ora-ora baik. Kima kan wong kan biasanya gak wong lara atiku pengennya ku nembang-nembang kok mengungkapkan perasaan atine kan. Supaya rada plong kono. Iya rada plong. Selain curhat kan karo nembang kan bisa beli. Iya. Anu mah bener ringan. Tapi priwen ya Pak. Anu mah bakana sampean. Utek sing kaya ngapa ana rasa terhibur Dewi Parmita. Kin mas supaya sampean aja melu sedih dalam anak kula. Enaknya pengen karaokean ta. Nah ya iya mumpung jare kuning Sleman lorku lagi anak acara acara adat. acara adat desa. Oh Kita puji terus terang. Pengen nari mutu korokin kita ke aja ngemuyu. priwe sih. Pengen meneng kalindri kan. Iya sing lindri coba sok. Mung berain aku ngeledek. Iya. Ya raine bocah kun mendatang ledak nok. Mulane kita ku bakal ngomong depan-depan pengen mana bae. Ya ora pantes sih kan masa ngomongnya disingkur. Erang serius bae padahal mah yakin. Tak ngenes-ngenesaken erang. Jom, orang ngurip pom bensin, jom. Mak, Ya. mau ku anain pon jaluk lagune ki cinta pelarian. Lamun kelingan, lamun beli apa? Pun bae. Ya bisa yuk kita mah. Ya kayak rasa kaset lagunya pun bae Joni. Jar sapane? Bayar beli. Khusus spesial kanggo para fans Setia Wiramandala sing lagi pada mirengaken sing lagi panteng bareng live streaming Wiramandala official. Kanggo Big Boss Wiramandala Bunda Neni Puji Haruka. kanggo bos wadon Wiramandala salam kenal enda Tambalia Iya. bakasan lagi pikirannya putek sedih terus meneng bebli digawe lelipur konon kah Jatuh liga hari sedih wajah dilamuni aja ditangisi baik. batire Ya watir aku sia-sia aku pikiran aku sia-sia aku stres beli. stres Ya iya. sampean gelem Dewi Asa Paramita tungkap bumi deglang. Kecewa teman suci lara. Apakah yakin yang dihianati cinta kakang Jakarta? Ibaratnya nancak-nancak ning gunung. siapa sih Wak? Bu. Suaranya siapa? Suara tanpa rupa ini.
sutra lir palendra wong ayu si jantung ati mamaku Sleman Lor mama cap gawe piwi cap gawe antun kang hormati mama bumi Sleman Lor jareku eman jaituna kembangnya kuning yen getuman sebalik maning sekerukir gambar waktu welan pisan kaya kaca mamaku Sleman Lor mama bumi ning lahir mungkir ning batin mah tetep ngakui rasa dunia beli adil kelawan Jakarta ibarataken emas lan uga madu sing dirasakaken tapi racun sing diupahi kelawan sirah. Apa arti sebuah ikatan cinta sing dijalani antara kita kelawan awakmu Sucilara? Tegel Sucilara, kejam Sucilara. takdir bisa dipungkir nak kersane ngalah rela mati korban jiwa Wah, sampean kepireng beli sih lambat-lambat katon jelas ngamlang rintihan suarane kayak anak beluk suci Astagfirullahaladzim mbak Sunyane mati tenimbang beli bisa kelakon kelawan Sucilara. Tuh wong ayu layu ngesore padang esuk kayak katon bebas sekali bate kayak katon baik kayak katon baik apa karena Kakang Jakatarun anake wong beli duwe ibarat deleng dumur deleng langit mengsor deleng lemah perbedaan kita ora dadi masalah tapi ajang gawat cinta ning sejroning kalbu ning Kakang Jakatarun lamun akhirnya gawe menderita kelawan Kakang Jakatarun Sucilara. coba ditakoni sampean takoni iya jaituna kembangnya kuning yen getun sia balik maning mamaku Sleman Lor mama bumi mama ulis yen getun mah balik maning enoke kenal beli karo bocah iki uru beli ya tong boro kenal ketemu baik be tapi kayaknya lagi nangis bang uniku coba ditakoni bareng-bareng bang ayo yuk Wong demen rasa kleset dan lamun durung kelakon dadi sawiji kelawan sing dadi pujaane ngati Sucilara. Grentes kelingan ucapan yang awakmu kelawan Kakang Jakatarun sing selalu terngiang kelawan bener batining Kakang. abdi alim maka bayong bong numpak
numpak oplet numpak oplet reti guling. Punten. Ana suarane uku. Den, Jum. Oh, good. Lamon Oliver ning kono kusapa toli kenang apa ujuk-ujuk tekan nangis ngeluh ngomong dewekan baik. Abdi alim mimpi bohong, raja teh jadi kering, raja teh jadi kering, jadi kering. Kula kuwa Ya. sebenarnya beli apa-apa wah. Oh, beli papa je banyu matanya guracakan sampai rebes miling nyebuti aran wong suci lara suci. Beli bokatan sampean ki salah pengrungun bokatan wah. Toli salah krungun. Ya no ya, masa ya salah krungu. Wong iku matane gak masih keteng rabang. Oh, Siria kegawa janji, adat kang digawa minggat, dilalama kersane ngalah. kula ku beli nangis mau kuwa. Cari dewek ki kelilipan kenang angin sampai banyu matane metu. Akane debu, akane gegodongan sing mancing ning mata. Kula ki beli nangis wae. Ah, nangis-nangis pribet je. Ngomong terus terang, wong mah bokatan bisa mais solusi ataupun pendapatnya. Abdi malim ke Bandung, saksian ke Majalengka. Abdi malim di Candung, saksian mah di beda. Orang gelem ngomong karo wama bokatan karo nok mah ngomong. Ya sampeyan nakone aja karo ngosok-ngosok. Buka teleng raine sampeyan ki kaget. Wis ngono nok ngomong. Ora apa-apa ta? Ora. Punten. Mangga. Hari konon Mas, kula ki beli sengaja krungu ya Pak ya. Dudu bae kula ki sengaja nguping ning rintihane sampeyan. Mung be lamat-lamat kula ki Mas, kaya ora asing. Maksudnya beli asing. Deleng sampeyan, tapi ning endi ya? Dadi rasanya beli asing kelawan kula. Iya, Kaya pernah ketemu. iya. Nanging beli baru aran cuman hanya sekelintaban. Apa maning sampean mau nyebut-nyebut Suci Lara? Bekas Suci Lara ku Mas. Sedulure kula. Sedulur ning awakmu. Suci Larang Iya. sing yanati cintane Kakang Jakatarun. Ah, Wong wadon sing ora bisa dipercaya omongane. dihianati. Lamun kudu weruh cuman aku isin ngomongi. Oh berarti ku sampean ku demenane Yayu Suci Lara. Hari kudu weruh Pada baik sampean ki dipegot. dipekut dipegatak Diputusaken. diputus. Diputus. Lantarannya nang apa diputus ning Yayu Suci Lara? Ngomongnya Jakatarun ku anake wong beli duwe. Ngomongnya Jakatarun anake wong kere demple. Karenane harta lan ugah tata sing ora seimbang kelawan Suci Larang. Mas, No. pengen baru beli.
Iya. Kin mabokatan sampean dipercaya ning kula ya wis. Kula ki Mas pada baik karo sampean. Tas diputusaken kula Tas diputusan. Iya. Lamun Oliver lu dudu bermaksud jagat tarunaki aratine ikut campur ning urusane awakmu. Ngomong-ngomong sapa arane? Kula Dewi Paramita kan Mas. Dewi Paramita. Pangestu. Dewi Paramita. Iya. Ning setengah ning dalang amprok pacongok aratine ora disengaja. Ketemu tujuan aratine kakang ki hanya pengen rumpapaken ngelampiasaken isi hati sing dialami kelawan kakang kabaran lamun Oliver Parameta. Kakang ki sebenere apa sing di rasane kelawan Parameta, coba terang-terangan kelawan kakang. Ya ora beda pira karo sampean. Pada Lantaran Dewi Paramita ki wong melarat kaciprat, wong sederhana, wong ora duwe apa-apa, bi duwe umah, bi duwe sawah, bi duwe empang, bi duwe mobil. Kula ki Mas sing akhire dipegot monene wis arepan kawinan, dijodohkeun tiwasan kula nolak gelem ya Pak ya. Iya. Tiwas kula nerima setelah diterima tinggal menghitung ning dina anane perkawinane kula Mas. Sing akhirnya kula diputus ditinggalaken ningkang Mas ningkang Mas Limanjaya kok Mas. Dadi pada kaya lakon ki pada kelawan uripe kakang. Pengen baru beli. Pripen. Pengen baru beli Mas. Iya, pengen baru. Ninggalaken kura Kang Mas Limanjaya ki sebabnya apa? Nang apa? Apakah karena awak gue ki duweni kelebihan atau napi kekurangan? Ora. Tadi nang apa? Ya marine karo kula kawinnya karo bekas demenane sampean. Maksudnya Parameta? Ya arep kawin karo Yayu Suci Lara. Tadi pengen dikawinakan karo Suci Lara. Iya. Pantesan ngomong ning isun ki ngomong aja. Jaka tarun wong beli gablek dunia, wong kere demple. Ternyata pengen dikawin ning wong suki. Apakah bener ucapan ning Parameta? Bener, bakasan Kang Mas Limanjaya ku anak seorang panglima Mas. Ya pantas yen be kaya Yayu Suci Lara kin rima terus demene mana kah. Sedangkan sampean beli beda pira karo kula ya Baya. Ya klambi beblesak. Dangdanan kaya konon. Ngomong-ngomong kakang Jakatarun ki bling ganggu kelawan Parameta. Ora kok Kang Mas. Ya bokatan ganggu ning setangan yang dalan curhat bareng ngomong bareng sampai aratine nemuaken apa sing dari unek-unek diri ning Parameta. Kula ki Mas.